saiki tanggal Senin bolong. Info kopak utawa kopi pagi karo nguasno wong budal kerja bolo. Perkumpulane wong kopak iki nang ngono lho. Bolo ya. Jus nyeni. Mosok kerja ae ka ngopi belas ya. Oh, nang kene iki yo perkumpulane wong kopak karo nguasno wong budal kerja lho ya. Wis kopak-kopak tok iki. Nek nang pojok iki ya ngopi ya kerja, wis abang-abangan tok iki nyel lho. Ya ngopi ya kerja bolo. Wis sing hati-hati. Ya budal kerja sing kerja yang kerja, sing nganggur ya wis ngopi ae bolo ya. Wis ngono ae bolo, hati-hati. Ya budal ngopi mulai ngopi. Ya dalane ditutup iki sekan boloku. Akeh bobolane yo. Sing arep liwat ngerti bobolan ya bobol. Sing gak ya wis mengikuti arahan. Oke boloku.